Monggo Raden Mas Sudarmin. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Tawangangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe janjine omonge alasane mangko lake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko janjane cangkeme piye to beda lagu ning penting nadane gong iki jare tibane padha coba janjane Dik kowe nang endi cangkem jagelan ki lunyu ya jagelanmu padha apa-apa kok ra beneran wong ke uripe salah kok apa-apa kok ora salah bojomu iso minggat minggat ra mergo anu kok gawa kanca kok. Bojo minggat kok njaluk opake siji kalau. Apa? Opake bojone kan loro jalan siji. Ora sudi. Lah ngopo? Wong lanang tuku dadi wae ra resiko. Ngawur kowe iki. Wis duwe kok Mbok Demulak ngamuk nonton streaming. Ora. Nang perumahan. Wis duwe saiki. Ya ampun kok ya gelem. Katane. Janjane kowe nang ngendi gelagat mule sajak nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wong ladon liya Pak Camat Boja Kendal Pak Yatno ya Camat Palangkaraya Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Tawangangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo Wah
ini awasane magelake Ayo, ayo. sapa wonge sing ora gelo Iya. akan dan kowe ora teko apa keteke dimainke ngono bancine dimainke rasa main gen main dhewe